Dik Mintul. Dik Mintul sapa? Iki Mintul, kowe Pakno. Aku dadi sapa? Aku dadi sapa? Wong, wong. Oh iya, aku wong. Sampeyan Mintul. Aku Mintul. Pakno. Iya. Lha kok ginyer? Ya, apa iya no? Ya aku udah ngomong karo Pakno. Eh, aku yang mau ngomong karo Pakno sih. Ini piye to? Aku teko. Ya, yes. Mintul? Gue udah motor tornado gitu. Sampean siapa mau? Aku jadi siapa emang? Aku jadi gendut. Blok, goblok. Celuannya siapa? Celuannya siapa? Celuannya siapa? Dut. Dut, iya. Mintul? Dut. Ayo pake dut. Mintul. Pangga ayu gue itu. Ajo tol, tol. Min. Jadi Mintul, calon tol to. Kingin lo tol. Aku dikongkon Pakno, Tol. Piye, Dut? Aku dikongkon nyedaki sampean. Nek Pakno ki seneng karo sampean. Sampeyan ra ngerti to kekayaane Pakno. Omahe ombo tapi bangkrut kabeh. Bangkrut. Kon tuku boto, kon tuku boto. Aku kon tuku, kon tuku boto. Delok duwe. Aku duwe duwe sampean sing ngongkon Pakno. Monggo, hei. Kayak duwe boto apa iki? Lemek dhewe. Le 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 le. Mak. Bocok lho. Ya nek nyanyi bangkrut, Mintul. Duwe endi? Aku sing ngongkon Pakno ki panggah. Wis todol manut aku penak-penak. Oh, pancene glogok jaran. Loh. Loh, ngomong apa? Pakni. Pakno. Pakno. Iki lho aku apa sing sampean utus iki wis tak omongno karo Mintul. Wong kok panggah ngono. Kene. Di Mintul. Piye, Pakno? Ayo. Langsung kayak gitu. Pengen raine gaji. Gaji mbok kira bakso beranak to ping gaji. Ayo nyanyi. Nyanyi ngono to, Pak. Ini iki wae ada permintaan dari keluarga besar. Apa? Lintang Asmoro. Nah. Mas Toto, Mbak Santi, Sakita, Wahyu Laras untuk Anda. Oke. Dung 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 dung. Sukun putih kan? Sukun. Sukun putih kan? Sukun putih. Betul betul. Tak kan ngendek. Ral sik ora iki. Ral. Ayo. Ral. Anak yang ada. Lintang Asmoro kok anak yang ada iki jane apa tuh? Aku lupa. Habis kamu sih. Apa? Otaknya keter. Ya ampun. Lintang. Ini lho Pak Wandi. Kenapa? Enak iya niki. Lah nyapa piye ape lho? Aku wis ngomong to. Piye? Ceplukan. Yo ngono kene. Kok kok nyanyi mah. Lho, lek kene mau yo mau wow wow. Lho lho ngenyek ya to. Pikira anu apa jenenge lipsing. Lipsing. Iku ya asli, Mbak. Dudune, dudune to. Modele awu-awu tapi kuwi kok jero nyanyiku. Aduh, sampean jero jangan kasat mata, tapi dalam hati nurani. Aku yang nyanyi kok ati. Eh, ya nur yo. Kata apa prae iki? Nyanyi yo, bukti lho to. Saya dia. Wah, lah berat semayan ya. Aku wis megah-megah kuwi ora ndang muni iki jan opo. Aneh. Keperasaan cici, Mbak. Sampeyan gak nyenakno anake kok. Gak. Ulang tahun kok ngono. Ora. Aku wis kudu buuh. Buuh. Piye? Konde anger diundangi mlibet ngilang kowe iki kok aku teko. Teko ndi? Kok anger enek rong pelawuran enek jenenge ya aku. Kowe iki buuh kok ngaku meni apa lho kok iso. Oh, berarti ngantene jebol dek ini rong pelawuran urane jenenge kowe. Aku. Kok gebul miso-miso. Karena jadi bek konco kita tiko, tiko. Dan aku nora mentolo mbak. Eh paling kaya rong itu setengah tak kena konco. Ya Allah betapa mulia hatimu mas. Yes, memang jangan lihat kurang dari casingnya, tapi kan kebaikan hati. Tiba esnya tak anggap apa itu yang mau. Rong itu setengah, terus tak kon balik norong tapi tuh ngatus terus dinowi. Alhamdulillah. Nah, sama nih rentenir lo apa jani? Nah aku kan nganak no, wih duwe. Ukurnya kaya kaya. Ah, kuwi lembing blok. Abune sanget. Eh, nek gak lembing gak lucu ya. Gak lucu piye? Kancane bengorne. Abune. Kuwi jelas gak enak lho, jelas gak enak. Mbak Sati makasih ya. Makasih ya. Oke. Okay. Luar biasa. Satu demi satu artis untuk Anda semuanya. Sangit tentunya ya. Masih bersama Wahyu Laras Campur Sari. Kalau tadi ada artis dangdutnya Bojonegoro
ada yang satu ini untuk Anda semuanya. Siapa dia kita panggilkan sama-sama cowok? Ada Sepalang Sangi. Cuipok menang lho figurane lho. Wis ora iso. Eh sik foto. Iki lambe lho. Iya ya sik rebokno panganan lho. Alah nak mat yo ora kowe anggo bareng yo nganggo lambe. Kowe temen nang apa kene? Tegese iki nggo barang sing enak-enak. Iya ya. Napa mbok kewalah sanget? Enak. Kira telu itu. Sinten salah sengipun? Nek yo ada si cantik Kevin. Jojo. Gundel pacul, yon bukono ahon pacul, kembangan ahon. Wako ngerawdi, ngapun ngapun edo ahon. Gabung, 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 gabung edo ahon, ahon. Ahon, www.ahon. Selamat malam, Bang. Selamat malam, Mas. Apa kabarnya, Bro? Kabarnya baik, Bro. Malam hari ini sangat meriah. Iya. Acara mantena. Iya. Iki bodoh. Iya, Mas. Ayo bodoh kabeh, jaluk ngapura. Ya, Bang. Iya, Mas. Aku jatuh. Ayo kowe nyauto. Jaluk ngapura. Di sini karo sing luwih tuwa. Mergo sing tuwa kowe nyedhaki bapa. Bapak tak katok sih. Gak boleh. Mergo sing tuwa arep disuwuni donga. Lah, ayo terus ya. Suwuni donga kowe. Ya, mergo sing tuwa arep disuwuni donga. Iya to? Iya, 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 iya bener. Mama. Donga. Ayo gak mau tak dongakno. Amin ya. Amin. Lho, piye to? Amin kok dipaksa. Kuwi mono donga, kowe kudu jawab. Amin to? Iya ya. Nah, ono bener. Tapi amin kok mbak paksa. Kuwi donga. Iya, kowe sing donga. Sing jawab mesti amin ya. Ya. Nah, ya Mas terus. Ju. Come on. Bareng, bareng. Yo. Bareng. Wes. Hey, iki. Hey, konco, konco. Iki, konco. Ayo kafe podo jaluknya puro. Iya toh? Iya. Iya. Jaluknya puro karo sing luwe tuwa. Mergo sing tuwa arep disuwuni donga. Iya ta? Iya. Iya. Mula tak dongakno. Ayo podo. Amin ya. Amin. Piye toh? Piye toh? Amin kok dipaksa. Ya ya. Kuwi ngono donga. Oh iya. Mula tak dongakno. Tak jangan no kafe muka muka. Cara mana jangan mu apa? Ya. Iya tak. Ayo nyau. Iya. Ayo. Kalek mindi. Baca tekan kalek mindi lo. Kira kira jangan no kancan. Ayo kafe tak jangan no. Kira kira jangan mu apa? Aku ran duit dong. Duh, kutunen duit dong. Iki jangan no ngantai no. Apa iyo? Duh, iyo kutunen no. Ayo aku iwang no. Iki wes kacung guyang guyu dhewe to. Nani nak bu nyon lagu napa bu? Mo. Oh di selatan cokor. Ya tunggale santi mah. Napa bu yang belakang minta lagu apa? Oke. Rene. Apa kok oke jawab kok urung kok. Iki kok betul bu to Mas. Wong iki anak-anak lho Mas. Niki le. Lah ngene iki kan ini barisan anak-anak semua iya, toh. Iya, anak-anak lah yeah. Sing ngangon iki. Kok sing ngangon iki jane apa lho kowe kok sing ngangon iki? Remote sing bubuke. Lah kira diremote pokoke sempurna rono. Ibuke ning guyu apik, Mas. Iya toh. Sikile dilenek kursi guyu din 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 din. Bebas toh wong guyu bebas. Kuwi carane cedake kono kursi mesti muni. Muni piye? Tok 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 tok. Kenal iki. Kangen suara musik lagu wis tau kan to. Lagu wis tau apa to Mas? Apa to cece senengane cece. Suwira cece. Yen aku kangen. Matane lemes nyanyi merem. Meresaki Mas. Enak meres wedhus. Enak meres. Kangen karo siramu. Wow.
fokus, fokus. Madep aku toh Mas kok merem iki aku lan ning biyene lho Mas. Iya. Sampeyan kudu ngerti, aku ki wong lanang. Iya. Jadi ibu bapak. Nah, aku iki koncane, koncane dakel lagi ngerti tak. Sikile dawa seh. Hei, lagi-lagi biar aja. Ada apa? Kamu sudah mengganggu ketenanganku. Kenapa sikilku kok uyuk-uyuk terus? Anu, kadokmu mlotor. Tapi jangan kau ganjil-ganjil seperti ini. Kamu tahu enggak rasanya kayak apa? Kayak apa? Teri tahu. Masa. Kamu harus tahu, bahwa aku laki-laki punya pengapesan. Apa, Mas? Pengapesannya? Pengapesan apa toh? Pengapesannya apa, Bu? Kelemahan, Dok. Lah, aku tuh punya kelemahan. Kelemahan apa, Mas? Ekonomi. Ekonomi biasmu, no. Kalau komen enggak masalah. Kelemahanku satu. Apa? Wanita. Kalau aku dekat dengan wanita, aku akan semaput. Oh, masa, Mas? Tenang ya, Mas. Coba. Iki nek omong tenanan, Mbak. Iya. Kok anak rewal lu, Bos. Rewal biasa. Kok kaya curut ora curut. Apa, Mas? Eh, balen, balen tak deloki. Nek tikus gak mungkin wong cilik ya. Jangan. Tikus biji ini. Iya dah, ada cili ya. Kamu gak tahu itu apa? Iya. Kamu gak tahu ya itu apa? Enggak, tidak. Ini kacangku. Mana kacangku? Api, kayak di kacang.